iku dadi becik kawruana ugi aja salang surep yen wong enom panwas tamtu manut marang kang ngadepi ini hari Jumat lagi tutup semua nih yen kang ngadep kapan kalau nggak 7 Jumat bangsat datan burung bisa cuti yen kang ngadep keh dur jana nora burung bisa maling carita ning son nular wong tuwa kang momong dingin sliding kan sliding Sing asale wae kang sing sebejan anu mawon sing cerita son ngrungokken rina wengi betul sekali sumengko maksih eling sawise diwasa ningsun jam sih bapak kang paring wulang miwah ibu mituturi tata krama kene ae ing pratingkah kang raja sikidang ambekipun adik angandel